Ana apa karo wanita kuwi? Ana sing pengen dak weruhi. Ora apa-apa to yen aku omong-omongan karo warga liyane. Apa yang kau lakukan jika kau tidak sekolah? Mandego anggonmu nelongso. Ilingo. Sampean duwe kekarepan sing kudu kawujud. Nyonya Bendanan. Kartini. Sinil, sampean iku wanita, sampean iku wis cukup umure. Iki wis dadi adat ing Jeboro. Sampean kudu sadar, Nduk. Kula pengen bangun sekolah kanggo masyarakat pribumi. Iki huruf A. Huruf apa? A.